samangsane pasamu apa mak leren sawetara iya kanggo bawa rasa ya nak iya saderengipun ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sungkem kula kunjuk sesepuh pini sepuh wonten ing Laladan Purwosari langkung-langkung panjenenganipun Bapak Camat Secang utami ingkang Hamakili Bapak dan Ramil utawi ingkang ngamakili Bapak Kapolsek utawi ingkang ngamakili sumarambah sangjaning para pangarsa desa utawi kepala desa sekecamatan Secang ingkang kepareng rawuh dalu menika iya ngono langkung-langkung panjenenganipun ingkang tuhu kula bekteni Bapak kepala desa ing Purwosari panjenenganipun Bapak Budi Heri Winarno iya sumerambah jajaran perangkat desa iya lembaga desa sesepuh bini sepuh Bapak Kiai para ustad ustazah sesepuh bini sepuh ing sak wetahipun Laladan ing desa Purwosari iya ngono mak aku karo kowe ora nyono ora ngira kelakon sowan nang Purwosari utamane menggeng mapan nang Gunung Tugel bengi iki ya nak iya bingung aku anggone arep sowan mrene lah sebabe sowan Laladan kene iki ya nang Ngilon biyen wae aku isih wah isih itik-itik bapak mayangan nang Ngilon bapak iya Pak Legawa iya mulai ibarate aku karo kowe sowan mrene iki ibarate kaya kebo bali marang kandange ya nak lah iya lah kepiye lho aku karo kowe iki uyuhe wong pucang tak omong nah iya wong pucang nguyuhi wong Temanggung dadi aku iki lah ngono ya sing ngasta gender kuwi kok jenom temen lho bapak ki saya mundak umure ku ora mundak tuwa ning malah mundak enom oh iya jan malah dong ki kaya bocah kae lho lah kok iso lah iya kepiye to anane penggalihe ming sarwa seneng lah iya anak-anak wis padha mentas kabeh alhamdulillah mangkat saka pucang wing sangu pandokan tatah karo ganden hijrah menyang Temanggung iya amit saka prihatine bapak alhamdulillah wayang gamelan niki kagungane bapak dhewe alhamdulillah upama kok isih magrok manggon nang pucang ora wurung ngojak gawe pipa karo Pak Tuwi tak omong iya mulane sowan mrene idep-idep kangen-kangenan lah iya mulane kepiye aku karo kowe lah ya atur pisungsung aku atur lelangan kangetur para sesepuh bini sepuh mbok bilih radi beneh utawi benten kalian padatan nalika rumiyin bapak ngasta wonten mriki Jimbah Buyut Mbah Karsono Mbah Cermo Migar ngasta nang Laladan kene nek wayangan biyen ki dodok dek dek klau dek dek klau dek dek nong ning wah ngono kae gamelane mongko sak slendro iya kijingan kae tadi kiwa tengen iki ana tebenge wong nabuh demung saron ngono iki kaya wong nyekar nang sarean kae kaya ngadep kijing sinden ki meng mbah wedok kuwi wae nyambi karo lek-lekku biyen
nyinden ngono karo nyambi ngemiki anake. Oh, san ki urung kaya ngene iki. Heeh. Nganggo mic kae bunder dibuntel kacu kae wah wis dulunuk ndak tong. Calena Mbah Pawira mati ketiban kelapa. Wah wis wangun. Heeh. Saiki iki sing manjane ora jamak. Lah piye? Sinden wae ana jiro lupat menemtu. Wah. Umpaan. Iya. Yoga wae dong gleling-gleling wis blangkonan udut nggo pipa. Wah, pipa le njaluk kok bangga. Urung nganti ditawani kon apa madang apa meneh kok diparingi rokok ngono kuwi mlebu nggon transit kuwi wis kula jarum, kula gudang garam, kula sampurna. Ah, jaman biyen ki yoga ki sing bonang nyambi karo nyiter, sing demung ngono ki nyambi karo ngrebab. Heeh. Kotak wae ora ukir kok ngene iki biyen ki lawang kuwi ditetelke nggone sing genggonan wayangan terus pathoki. Iya, saiki zamane wis maju. Heeh. Mula aku karo kowe ya karo sosialisasi. Lamun to wayang kuwi sejatine ora mung wayang kulit, ning wayang golek uga ana. Mulane dasare mbiyen Mbah Buyute awak dhewe kakek Cermo Migar kuwi kalebu abdi dalem Kraton Ngayogyakarta dalang wayang golek. Oh ngono. Heeh. Nglestarekke karo kakek. Iya. Mulane ngaturke wayang golek iki cangik kowe limbuk. iya. Bolo-bolo buta wayang golek. Wayang golek ki ana wayang golek menak, wayang golek purwa kanggo sosialisasi memberikan pengetahuan karo generasi selanjutnya. Larak ngono. Iya. Dibacutke karo nepungke sinden iki mau sing bar nembang iki jenenge sinten, Mbak? Nami kula Rina Yulimbu. Rina. Nggih. Jangkepe? Christian Arinati. Oh, nggih. Sarjana menapa? Kula nggih empun nate sekolah wonten Institut Seni Indonesia. Empun nate nggih lulus. Alhamdulillah lulus, Pak. Oh iya, syukur. Pun kagungan garwa? Dereng. Antemi lho kowe. Ora ngangkoni nek sing dermimil ki sing lanang goleke pekah kowe kuwi malah. Iki bojomu. Iya, ana laki bojoku. Asli saking pundi Mbak Rina? Kula saking Lampung Selatan. Lampung Selatan nggih. Wah, biyen awak dhewe ki sowan nang Ngilon nderek bapak. Iya. Prahmen biyen nek ora kleru. Iya. Kayak yagane do kerah mergi kae biyen. Karang jaman biyen kepange sing nggo jereng nang panggung ki deleh nang kandang ngajake. Yagane wah do kukur-kukur sindene ki arep ngukur lah angel tenan sinden timpuh ngono kae. Anane ming minyat-minyot wong merkine nyelempit-nyelempit ngene barang sing werit. Iya. Bapak ki mayang angger nganu ki gapite ki sogok-sogok ki ngene-ngene. Karo nggo kukur-kukur. Aku sekelingan banget kae. Iya. Wah, Mbak Rina. Iya. Saka Lampung, kelahiran Lampung. Heeh. Iki sing kene dhewe ora tak kenalke iki ndak nggon malah werna-werna. Dibacutke ya. Ya. Kiwanipun utawi sebelah kirinya. Sinden akeh iki nek ora dimanfaatke sinom gawe cah pirang-pirang ngene iki wah ora tepung iki mung do makan gaji buta. Sinar ing saban. Oh. Mulane sanak kadang ing Purwosari sak Kukuban padha kangen karo budaya wayang Sebabe
Sebab jroning wayange akeh piwulang. Iya. Kaya senggaan iki mau. Ora ngaring kudu eling kang peparing jumbuh kelawan kersane warga agung ing Purwosari wektu dina iki. Iya. Tasakuran seperti dusun utawa bersih desa. Iya. Syukuran banyu. Iya. Ingkang dumadi saka pirang-pirang sumber lumadi irigasi kena kinarya tetandur nenandur ana sawah. Iya ngono. Kula nyuwun nderek dedhepe ngersaning Gusti Murbeng dumadi mugi-mugi kanthi tasakuran bersih desa menika salajengipun tirta utawi toya sageta lumintu ngantos ing benjang tumurun anak putu. Amin. Lancar gangsar lan pinaringan gemah ripah loh jinawi bumi Purwosari sakukubanipun ingkang tinandur sageta sempulur ingkang ginayuh sageta tuwuh dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayem tentrem masyarakate. Iya. Gampang anggone golek rejeki. Pak Lurah sak perangkatipun ugi tansah pinaringan kawidadan saged sembodo anggenipun majengaken desa Purwosari. Iya ngono. Dasar agama ya kuat. Bapak Kiai ingkang maragani pandonga ngrasuk busana kepara kepareng ngagem udeng utawa blangkon iki mertandhakake lamun budaya kelawan agama ing laladan Purwosari iki ora sikut-sikutan ora tumpang tindian. Lah kepiye? Ana piranganing ingkang golongan ingkang kok jare kok ana wayang kok haram. Heeh. Budaya ki jane jatilan kuwi musyrik dan lain sebagainya. Iya. Ning kuwi janjane ming pandangan saka satu sudut saja. Nek kersa maos karo sejarah lumadine wayang iki kinarya siar agama Islam dening para wali songo. Heeh. Kuda lumping kae utawa jatilan kae. Iya. Mulane joget ki ana sembahan kuwi kanggo pracihna saloka kudu tansah nyembah karo sing gawe urip. Iya. Ana untu walang. Terus ana kepacak gulu kae wong joget kae nek didelokke ra kaya wong wudu. Lah iya. Kuwi ana sejarahe. Lah nek sajen kae kok dirik-dirik. Sajen kuwi saka tembung saji. Saji kuwi suguh. Kinarya tandha syukur ngetingalake karo rasa syukure. Tumpeng rasulan ulam lembaran kuwi kanggo tandha syukur tumrap kelawan ingkang nyipta wayang lan gamelan. Karo para nabi, para rasul ingkang wis kinarya lantaran tangkar tumangkare tumurun agama suci saka ngersaning Gusti. Iya. Juwadah pasar kuwi kanggo tandha syukur utawa simbol tandha syukur kelawan para wali songo karo para sultan para sunan ning Demak. Oh ngono. Kabeh ki ana maknane. Lah nek ngobong menyan kae kepiye? Gumantung tembung jawabe. Menyan kuku sing dupa utawa menyan kuwi mung kinarya sarana utawa media. Nek ne tembung jawab ki kunjuk karo Gusti Allah ya tekan ngersaning Gusti Allah. Tembung jawabe karo setan prapatan nah ya wis tekan kono kuwi. Oh larak ngono. Mulane ayo padha-padha mengkaji kebudayaan tilaraning para mimpuna. Iya. Niki mau asma sinten, Mbak? Sing bar anu nembang iki. Nggih, ndak nepangaken Mbak Cangi. Nggih. Kula Risa. Sinten? Risa. Risa? Nggih. Daleme pundi Mbak Risa? Kula saking Getasan, Getasan pundi? Semarang. Semarang? Nggih. Weh, atuh temen. Sampun kagungan garwa berkeluarga napa tasih sekolah? Sampun kagungan baru. Oh, nggih tiyang garwane. Nggih tiyang. Oh, nggih syukur kula kinten nek wedhus. Tiang listrik. Tiang listrik. Aduh atos. Teneh meleng-meleng. Nggih gedhi. Sing gedhi napane? Nggih tiang niku. Mesti onde-onde. Wah nggih, matur nuwun Mbak Risa. Mbak Risa lulusan sekolah pundi?
Kula SMKI Yogyakarta. SMKI niku Sekolah Menengah Kesenian Indonesia. kesenian apa karawitan? Karawitan. Tondo nek biyen tok bolos. Nggih Mbak Risa matur nuwun. Kalajengaken kiwanipun malih. Role. Lek muni ora usah tebar pesona. Nek nyetrum sing bonang kapok ora. Ngeruwet. Monggo monggo derek Gusti. Okay, what is your name, Mrs? My name is Yuli. Apa nek bahasa Inggris iki? Endi omahmu? Where do you from? I live Bandungan. Bandungan? Yes. Oh, pun pindah mriko. Pindah, Pak. Pak Bandungan Magelang napa Bandungan Putih? Di Bandungan mriko sik miwati dalan munggah-munggah niku. Oh, anu Semarang, Bandungan mriko. Oh, nggih. Napa daleme sing gambar mik nika? Nggih kalih gambar gelas. Oh, mik kalih gambar gelas. Oh. Jabatan Anda di sana sebagai apa? Sebagai pimpinan. Apa? Pimpinan. Pimpinan? Iya. Wah, Ajeng ngersakake napa? malah tawa. Mesti kula gadah murid akeh ngeten lho. Oh, gadah murid kathah. Nek tawa ampun teng mriki nek dong mirunggan nika sebabe wonten bojo kula kalih anak kula teng mriki. Nek pas medhok kula nika nggih berdua saja. Waduh, iki gejala tidak baik iki. Iya. Lah yo ngene iki kudane dalang enom tur bagus ki ngene. Iya, coba ora kuat imane menawa karo sinden siji iki. Wah, wis cilaka tenan. Mulane sing bonang kae kan tidak punya iman, dadi kae gampang terpengaruh. Namanya Mbak Yuli nggih. Inggih. Wah, jan mau sing gambyong anu jebobok bokong ini nggih. Kok jebobok to? Saking mriki kula nyawang jenengan jan kaya entrok dobol niku ae. Mboten napa-napa lho Pak Dalang niku lak kareman to. Kareman, waduh wis. Iki nek ora dicukupke le dialog wah wis genah. Bojoku tekan omah sesuk mbantingi gelas iki. Nggih. Kiwanipun malih monggo Mbak. Kita iki kok angker temen kok. Ora ana yoga wani cemuit nek angger iki sing nyekel mik. Lah kenging napa? Duka oleh jenengan kagungan siung niku ya. Siung napa gingsul niku, Mbak? Menika. Nggih. Menika kawastanan Merongos nggih. Oh, nggih syukur menawi sadar diri nggih. Banyak orang yang tidak sadar dengan penampilannya sendiri soalnya. Iya, kalau iya. saya sadar saja kok. Oh, nggih. Na Kayaknya aneh
Apa, Mak? Kowe cok nyetel YouTube ora? Iya kala-kala. Nek sok nyetel YouTube wayangane Mas Seno Ki Seno Nugroho. Iya. Iki mesti ora asing karo Mbak Indah iki. Oh iya. Iki panjenengan iki kulino nyindeni Pak Seno. Kulino nyindeni Pak Bayu. Iya, kawentar. Iki pamundhutane Bas Boronge. Sapa? Kang Sujud. Aku tekan kene maghrib mau kok nganggo kopiah putih. Waduh, wis insaf tenan iki wong iki alhamdulillah. Ning ana adzan nang masjid kono moko cedhik kono lho, Nak. Mlebu ki tak kira ngopo ki jebul malah ucul-ucul kathok, ganti kathok cekak karo topi. Oh, lah wong iki pancen aku. Saiki wis leren Limyoga. Heeh, leren Limyoga saiki dadi EO. Oh iya. Mergane. No mergane lek kasus karo wong omah kuwi pamite miyaga ki jebul mayeng-mayeng. Lah iya. Dibiyantu karo kadang-kadang BBM. Heeh. Wah, malah iki disengkuyung lighting. Wah, rong bar lho. Jiro lupat menem tuwolu lampune iki nganti wah kaya panggunge kaya diteres. Matur nuwun sanget. Mau apan ki wis gelar campur sari BBM nang kene. Heeh, ki Arya Panglipur. Iya. Dasar nom-nom mengko ya sregep-sregep. Heeh. Nek mrene-mrene iki tumpakane apa nok? Wah, Apa? ambulan. Wah, aku ki mak tratap nonggonku kok ana ambulan iki ora ana wong lara, ora ana wong seripahe. Jebulane kanca-kanca BBM. Wah, sing medhun dhisik dhewe sopire. Kenapa, Mas? Waduh, jan niki ngono. Dalu-dalu nyun ngapunten. Iya. Sapa? Kae wae wong nang kono. Nyenengake. Iya nyenengake. Biyen aku ketemu pertama ki wedi sebabe. Tak kira buta bajang. Rambutnya gembel, gondrong kae. Iya. Wedan iki waduh, jan nangis tenan. Iya. Ki Mbak Indah terus bacute monggo. Iki ya isih Mbak. Mbak mripatmu kuwi Lah sapa? lah ya iki sing gembol aku sangang sasi 10 tahun. 10 dina. Oh, iya iki simak garwane Mas Legowo. Mas ora. Ya iki sing marake bapak kepencut nganti tega ninggalke bumi kelahirane. Iya. Biyen ayu biyen ning saiki menggreng. Lah putune wis pirang-pirang. Enggak, Mak. Alon-alon mawon, Mak. Diwatake, Mak, alon-alon. Buka Nyebut, Mak. Asmane sapa? Iki Simak Tri Harunti. Iya. Garwane bapak ya kuwi mbokku. Heeh. Biyen bapak le kepencut karo Simak ki mergane mulang nabuh nang Keranggan kono. Iya. Terus Simak ki ngendang. Oh, pengendang grup perawitan wanita. Iya, biyen Simak ki pengendang. Wah, anggere ngendang ngono wis entak Dontang dontang tak entak dontang dontang kendang kuruntang de ketak tak tak delang. Iya. iya mulane ora mokal nek anak telu ki iso ngendang kabeh. Iya. Le muni ngono tangane muni kabeh ning nggone kadewasan karo mate iki dewi-dewi. Iya. Sing ngendang kuwi adikku nomor 2 jenenge Danasmara. Iya. Sing nyendang jaipong karo ngedram sing mau ndarani dalange wong munggah bareng sindene mau kuwi pancen rada kementrus kuwi sing keri kuwi. Iya. Kuwi adikku Dandun Jatmika. Heeh. Ngastana ngendi kok nganggo kacamata. Ngasta nang dalan ngegrab. Iya.
Ya wis duwe bojo kabeh. Iya. Sing iki pojok kene dhewe. Iki anakku. Oh iya. Mustika Wening Ranasati melane tak sanding iki sebabe karo tak kontrol angger-angger nyekel HP. Nah, iki monggo nek cah usia semono iki isih labil. Nek ora karo tak kontrol aja-aja mengko malah chattingan karo wong bengkanane. Lah iya. Sing pojok kono Kai Pepunden, Kai Ibu Sri Surahmi saka Tenatah Kendal. iya. Nggo tindih. Ugi dalu menika kepareng ngrawuhaken kalian kadang sepuh kula Mas Gareng saking Semarang. Monggo katuran jumeneng Mas Gareng sampun dipun tenggo kalian para pamirsa. Dipun sepoti monggo Cak. Wilujeng dalu Mas Gareng. Sik tak urus iki. Lho kok durus? Ya nggih iki gareng kok sepoti kaya ngono. Iki. Nggih. Lho niki kaya prajurit baris iki lho, menanamkan jiwa patriotisme. Nek prajurit ya ora diorek-orek raine putih ngene iki. Lho, tentara niku nek dong menyamar masuk hutan niku ya dicoreng-coreng. Menika lak ben ora diketak, ben ora di werohi karo mungsuhe. Ben ra ketok. Nek iki lak putih iki ben ketok. Ning ya ana tujuane sampeyan diorek-orek kaya ngoten niku. Lah ya wonten tujuane. Ben supayane napa? Siji ngundhake rega. Terus Ping pindune ke nutupi gantengku. waduh, napa sampeyan enggak? Tak urek-urek ngene iki lho Mas. Aku urung rene iki lho le foto iki lho antere. Sampeyan ora kelakon jak foto wae ora kelakon. Ya ora apa-apa wong sedulur mriki le dipoto niku mung arep dipasang nang prapatan karo pertelon. Terus gawe pamflet niku DPO. DPO. Nek ora ya meni barang siapa menemukan orang yang agak kelainan mental ini harap melapor kepada Pak Kepala Desa. Ngono. Ora ngono Mas. Iki nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu Mbak Cangli. Kok Cangli? Cangik Rolimbo. Disingkat dadi Cangli. Oh, Saka tuwa sik nggih sing enom. Aja mbok walik. Nek mbok walik dadi licang. nyengkal nggih ora penak. Nggih ora kepenak nek Cangli kan penak. Cangik Rolimbo. Nggih, nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Cangli. Sugeng dalu. Nggih, angsal pikantuk panjenengan berkate panjenengan, barokah panjenengan, dongane panjenengan diparingi sehat waras. Alhamdulillah. Nggih, kados pundi Mak Cangik pawartosipun? Nggih sehat. Nggih, alhamdulillah ugi mboten kathah lempen ngaturaken sugeng dalu kunjuk dhumateng Bapak Camat menawi rawuh. Nggih. Bapak Lurah sak prangkatipun. Bapak Kadus sak prangkatipun, Bapak RW sak prangkatipun, Bapak RT sak prangkatipun, warga sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing dalu menika. Inggih. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng papanggihan kalian kula kajeng nepangaken. Nggih, sampean mang nepung. Jenengan niku ampun ngendika iki gareng saka Semarang. Wong nek ndak kleru wah Mas kaya Umar Subagio. Man ngoten nek kabupatene Semarang. Nggih. Nggih, nderek Gladiwanuh tetepangan asli Prol kalih mbok kula dilairake dikeki tenger Sugeng. Sugeng. Nggih. Sugeng. Asma Kinarya Japa. Oh. Sugeng. Nggih. Su kilin weh geng ki gedhi. Oh. Linuweh gedhe. Ini kok ora cocok karo wujude le mrending. Kene muni su kok ana sing muni kirik.
Rumangsane su ki njur asu gengke gedhe ngono kok piye? Wong jaman biyen kuwi nek jenenge anake mesti ben slamet tekan akhir puputing yuswa. Nggih. Nah, mula njur jenengi Sugeng. Nggih. Bar mlebu dewasa mlebu nanggon seni. Nderek dalang sepuh derek Ki Sunardi Gebugan. Diparingi tambah jeneng Sugeng Kampret. Kok ana? Lho, kampret ki ana werdine. Werdine napa? Asline basa Inggris, Mas. Weh, kampret kok basa Inggris? Kampret. Kam ki penampungan. Pret ki entut. Kok kampret ki berarti penampungan entut. Nah, nek ku basa Inggris, ning Ki Sunardi ngopo kok jenenge kampret? Kampret kuwi lawa cilik sing golek sandang pangan turut bengi. Oh, nggih. Lawa. Lawa kampret sing cilik nika. Oh. Anjir saya maju. Nggih. Mlebu nyang macak gareng. Gareng ki ana werdine. Oh, nek niku mula ngerti kula nek gareng niku werdine. Napa? Barang sigar dijereng-jereng. Barang sigar dijereng-jereng. Kula tak tanglet. Ana apa? Ponokawan kuwi anake Semar ana pira? Ana 3. Sing paling kiri sapa? Sing paling kiri ayo gareng niku. Nah iya, Semar kuwi ana. Heeh. Toko Mas Semar. Sugih to kuwi? Iya. Toko Mas Petro. Sugih. Toko Mas Bagong. Sugih. Sing paling kiri aku. Kamu dadekke nggon pikulan dawet kae kowe. Oh, dawet ayu niku. Ayo dawet ayu mangane gareng. Nek niku dawet niku ngapusi kok, Mas. Lah kok ngapusi? Jare dawet ayu kok sing dodol lanang iki lho. Lah nggih, nek nggih mboten napa-napa jenenge putrane Semar sak anak-anake kuwi kabeh ana werdine. Mula urip nang alam donya kuwi Semar meseme kanthi samar. Dadi wong urip nang alam donya ki ayo do mesem, aja do patudon, aja do plerak-plerokan. Nggih. Dadi sedulure ben akeh, kancane ya ben akeh. Mula Semar mesam-mesem samar. Ora njur mesam-mesem turut dalan dhewe iki ora. Njur anake sing nomor 2 jenenge Gareng. Ngegarke karo jereng. Oh iya. Ngegarke wawasan jereng ilmu sing migunani kanggo sapa sing butuhake. Oh, Gareng. Njur teruse jenenge anake Petruk. Angger sing ngegarke karo jereng njur ngepik-pik barang sing metutuk. Lho, apa kuwi? Lho, jenenge ngegarke karo jereng wawasan luas kerja ki nang endi-endi sing penting ngituke kaya. Iya. Njur ngepik-pik barang sing metutuk iki kayane wis metutuk. Dipupuk ben aja ngasih lolos dadi boros. Nggih. Njur Bagong. Bagong ki obahe bokong. Lho, obahe bokong ki padha wae obahe donya iki. Oh. Dunia ini semakin lama semakin tua. Ayo do sing kreatif, ayo sing do inovatif ben awake dhewe iki lebih maju. Nggih. Ngoten. Mula niki sowan wonten pundi? Wonten Purwosari. Purwosari ngawontenaken bersih desa utawi sedekah bumi. Nggih. Kabeh ana werdine sedekah bumi. Heeh. Sedekah bumi ada 5 suku kata. 5 suku kata. Semua rakyatnya, semua warganya sayuk rukun bersatu padu. Amin, alhamdulillah. Nggih, nyatane kelakon bisa gelar syukuran wayangan. Nggih. Depan kita songsong lebih baik, jangan menoleh ke belakang. Depan mari kita singsikan dengan baju supaya desa ini lebih maju. Kok nek dipimpin karo Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Heri. Kira Pak Lurah ki mau gento. Sebabnya? Loh, wong lemu gedhe ngono. Iya kak, aku mlebu wis wedi sik Mas. Wah, iki mesti gendone kene iki aku. Jebule Pak Lurah, pangapunten lho Pak Lurah, pangapunten. Aku wis wedi. Sampeyan ki wong awor-aworane ya kaya ngoten niku. Kula niku mau mlebu monggo Mas. Tak kira wong gialak kae Mas. Jebule wah ten lembah manah. Nggih. Monggo Mas, dahar Mas. Panganane komplit. Piye wong 30 tahun gek wayangan kok ora komplit piye. Asem iki.
Lah ya aku ya gumun kaya betah temen 30 tahun ra wayangan. Ning nggih kanthi dipun awali dipurwakani dalu menika. Muga-muga untuk tahun selanjutnya saged gelar wayangan. Ha nggih, apa-apa ana, jagung ana. Ngasih gemblonge ibu-ibu mau to, tak pangan. Wis langsung crot. Gemblonge ibu-ibu sing nang jero mau. Nek nggonku jenenge cotot. Ah nek nggone kula gemblong. Nek cotot kuwi dicokot terus mecotot. Kuwi jenenge gemblong dipangan jadi mecotot. Nek kene entu. Nek nggone kula niki entu sing dikepel-kepel kae. Entu. Dikepel-kepel? Nggih. Oh. Iku entu. Ana tolone kae iku entu. Wah nek ngono aku kuwi jenenge gendolo. Ha, nek nganu parutan telo, yo kei gula, yo di buntel nganggo godhong dikukus ku jenenge apa? Klemet. Oh, beda nek kene kula. Jenenge Hawuk-hawuk. wah ora umum. Ora percaya, mang teng kene kula. Nek sing jenengane telo sing diparut kae, anjur go gula, dibuntel godhong, yo dikukus, kon es mateng dipangan ngono kae to. Ku jenenge hawuk-hawuk. Oh. Cara ngen sampean mriki. Ngene kula. Ngen kula kok beda jenenge hawuk-hawuk niku kok malah ora buntel godhong. Lah napa niku? Gombal. Lho. Kuwi ora dibuntel gombal. Ah saiki nek gawe godhong gawe panganan kok buntel godhong merusak lingkungan, Mas. Lah kok rusak lingkungan? Lho, aku godhong gedang urung mangsane terus dorigis-rigis gedange apa godhonge dipeki niku. Ah malah enak nek dibuntel niku wau gombal niku wau kok. Rumangsane panganan serba ada. Nggih. Minumane yo sok. Wah, rokoke. Asin. Kok asin? Udang garam. Udang ki, udang garam ki uyah. Heeh. Dimut asin. Udang garam panganane iwake, Mas. Tenan opore jos. Enak. Opor ayam. Opake ombu-ombu. Opak ki kerupuk. Nggih. Ombu-ombu. Sebabe apa kok kerupuke ombu-ombu? Lah ngopo? Ge nutupi iwak sing cilik-cilik ku mau. Ya ora. Oh, mboten ngoten. Apa ana ngirisi iwak kok ambane padha kerupuk kaya ora ana. Tetep ombo kerupuke. Oh. Ngono lho, njur ge nutupi iwake kuwi mau. Ya. Ki mau sedekah. Ah saiki kah. Kaki berkah sing ditampa ayo do disyukuri, sithik akeh dinikmati, insyaallah iso nyukupi butuhe keluarga. Nggih, amin. Bu budi pekerti tansah tanduke wonten ing warga ing mriki, nyatane unggah-ungguh tansah wonten tanduk ing mriki. Nggih. Unggah-ungguh antarané cah nom karo wong sepuh ya padha ngerti. Nggih. Do sopan santun. Nggih. Sebabe pancen saben-saben dukuhan teng Purwosari niki mesti kagungan grup kesenian. Nggih. Padha jiwa karo budaya. Nggih. Nggih. Njur mi kuwi mi minangka atur syukur wontenipun Gusti Allah Subhanahu wa taala warga wonten ing pundi niki? Purwosari. Purwosari gelar wayang Ringgit Purwos Dalunatas kanthi nglawaken dalang kondang Ki sapa jenenge Gun sapa? Gunawan Purwoko. Anakku malah muni Purwo Ceng. Nglawaken Ki dalang kondang Ki Gunawan Purwoko. Nggih. Dalang kondang ora larang. Angger pinter le ngenyang. Ana-ana wae sampean niku. Lah pripun wong biasane sampean iki kena gawe tandha, Mas. Sinden akeh iki gawe tandha. Tandane? Biasane sampean ki nek nggawa sinden 3, mesti ki tanggapan 15 juta iki. Angger sinden 3 iki mesti 15 juta. Nah iki kok ana 7. Ah 5 ping 7 berarti 35 juta iki. Apa modar sampean to, Mas? Lah kok modar aku piye to? Ah iya. Lho, iki kena gawe pertanda iki. Biasane sampean pol papat. Ora iso. Kuwi nek ping 5 kuwi nggih 20 juta. Iki 7 ping 5 pira? 35. Nah, kene ngerti. Ning apa-apa ki wong ana pajeke, Mas. Lho, Saiki bantuan dana saka pemerintah kae mesti
ini potong pajak 14%. Ngono-ngono. Oh, berarti sampean nang nek EOne semotong berarti. Ora, nek karo kae aku percaya karo kae. Oh, dekne bar ngomong, wah, bengi iki tombok iki. Aku ya piye tanggapi 35 kok iso tombok ku yo kepiye aku. Ya ora kaya kadang-kadang BBM Mas Wujud ini seduluran karo sanak sedulur mriki. Ning mboten kados atas saben dalu menika. Wah, sing nabuh ya ngasih turah, sindene ya akeh ra umum. Heeh. Penontone mbludak. Ngasih kaya WC. Kok iso? Nggih WC umum kok iki ra umum lho. Iya ta? Wah, dalu niki seneng banget Mas. Yen sampean ngendikake wayang iki ya kanggo tuntunan. Ya tontonan ya tatanan. Ning sing arani wayang iki haram, kula mikir mesti sing ngunekke iki ora tahu dudah ilmu. Ora tahu mempelajari sejarah. Iya. Sejarah. Zamane wong tuwa dhisik ngomong sejarah. Oh, malah nek guru yo, halo Mas Guru. Nek dhisik iki sejarah. Sejarah. Iki mulai jenenge wayang ana 3 filosofi. Filosofine piye? Wayang yang pertama. Wayang wajiba sembahyang. Wajib sembahyang. Wong urip nang alam donya iki ayo do wajib sembahyang. Agama 6 sing disahke negara iki kabeh apik. Sing ora apik mung oknume. Iya. Kaya jenengan kula iki sing ora apik, kula kali jenengan iku watake karo budi pekertine sing ora apik. Ya kono arep ora apik, sampean wong aku apik kok. Apik piye nyatane wingi ya padudon bape dibanting bareng ngono apik. Ah tak takon napa Mas Gung kok rada sedih klabruk entok ya ngono. Jebule ya pancen diklabruk entok kuwi jenenge resikone duwe bojo ganteng ya wis ngono kuwi aku ya ngono wae to. Njer filosofi wayang sing kedua. Wayang waki watak. Heeh. Mula ana kiwa karo tengen watak sing elek karo sing apik. Iya ibaratnya. Dadi watak yang baik mari kita lanjutkan, yang jelek kita buang jauh-jauh. Njur filosofi sing ping 3. Wayang waki wali. Heeh. Zaman dahulu sing nglakokke kuwi wali Sunan Kalijaga kanggo syah agama. Iya. Sapa sing arep nonton wayang kulit kudu iso maca syahadat. Ngono iso ngunekke haram. Padahal wali dhewe kanggo tiket istilahnya. Tiket untuk nonton wayang mau kudu iso maca syahadat. Kudu iso maca syahadat nek iso nonton wayang. Iki kalau jaman semono sujarahe ngono kuwi. Sejarah. Lah iya, sampean dadi dalang pirang tahun? Aku ke kelas loro SD iki wis. Berarti sekitar pirang tahun? Berarti wis sekitar pira ya? Ya 26 tahun. Ah, 26 tahun kula tak tangkep kalian jenengan. Nggih. Sampean iki dalang wis pengalaman 26 tahun. Sebab apa dalang kae kok karo ing. Kok ora ing, ora. Kok nah, kuwi bunder ae to. Kuwi kotong. Dadi apa-apa baliya nanggone barang sing kotong kuwi mau. Ing kuwi gumun. Dadi gumun karo suasana ben samengko terus niru sing lakon sing apik. Kok malah geguyu. Kok nyepelekke. Lah. Kok sarjana seni. Kabeh iki gara pengalamane. Sebab apa dalang kok muni karo ing? Sebabe apa? Ora ing, Iya, sebabe apa? Sebabe kuwi sing yang maha agung. Kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala sing maha agung. Sampeyan mau bener ning latek bener. Oh. Njur ing. Iki elinga sing peparing. Oh. Yen sing masuk agama Islam ya salat 5 waktune aja ngasih ketinggalan. Sing agama liyane kudu netepi wajib. Iya. Wonten iki wis masuk nang teknis pakliran. Nggih. Saiki aku ganti takon karo sampean. Napa? Wayang sementen iki apa sing paling ampuh? Wah, sing paling ampuh Bathara Guru. Ora iso. Sang Hyang Menang. Ora iso. Buta Triwikramane Kresna. Ora iso. Ah, buta pojok dhewe. Ora. Nah, sapa sing paling ampuh? Sing paling ampuh kuwi mbokne buta rambut geni. Lho, kok sampuh?
nglairke anak wujude rambute wae geni apa rampuh banget kuwi. Apa barangnya ora ro jarajeh ya? Ae apa ora gebrongot sak nalika ora jajah. Oh, berarti semene iki sing paling ampuh Mbokne buta rambut geni. Oh. Dadi wayang sing paling ampuh ki mbokne rambut geni. Heeh. Oh, Sampeyan saiki tak takon meneh. Napa? Cakil ki matine kepiye? Ya matine dipateni Janaka nggo kerise kae pulang Ya geni. ora. Mateni didak karo Werkudara. Oh ya ora ana cakil kok kepethuk Werkudara. Dipateni karo Bathara Guru. Ora iso. Dipangan karo buta. Ora. Lha matine buta cakil apa? Stres. Lah kok stres? Mergane ora iso sukses le idu. Lho. Aku ora. Lah kok ora sukses le idu iki. Cakil kelak cangkeme sing isor maju ngene. Anggere idu ngono ki duh malah ngidoni raine dhewe. Duh malah ndi kalian raine. Dadi stres. Matine stres. Stres mergane cok ngidoni raine dhewe ku. Oh, dadine matine buta cakil ki mergo stres. Ora iso hidup malah idune bali. Tak takon meneh. Nggih, napa? Saiki kepiye matine sampean? Mas sampean sing ngelingke lho. Lah piye? Kula teng jero nemah wis dadi nganu. Wah, kaya angga. Kaya anggang. Ning aku ya santai wae. Angga kan Salatiga. Ah iya. Lho aku kan Bawen. Ah, iya. Beda meneh. Kan ngono. Lho, arep ngene-ngene iki putu kethek, Mas. Oh, kok putu kethek nek ngono sampean ana buntute. Mapanku kuwi nang ereng-ereng ngerdi kendali sada. Oh. Sing mengku redi kendali sada kuwi jenenge Wanara Seta. Wanara kethek Seta kuwi putih. Iki dandine putu kethek. Oh. Lho, bangga aku dadi putu kethek. Mulane ana buntute najan ora dawa ya. Iki dibuntut. Lah apa? Ngawur wae. Panji Asmara Bangun iki. Panji Asmara Bangun. Lho, lha piye ta? Iki ana jenenge wekku ki. Oh. Panji Asmara Bangun. Panji ki pusaka. Asmara ki seneng. Bangun Tangi. Dadi pusaka sing seneng tangi. Oh, tangi yo nek slentik ya tetep turu meneh. Ora iso, nek urung metu tetep ora iso. Tetep tangi terus. Nah, saiki sampean pun takon kula ping pirang-pirang. Heeh. Jenengan ngadepi bendina. Nah, kula tak taklet. Iya. Wit sing paling kuat wit napa? Wit sing paling kuat ya wit jati. Wih, ijek kalah kuat meneh. Kalah kuat karo wit apa? Ah, wit debok. Wit debok iki? Heeh. Kok iso? Lho, dinciki wong loro kuat, dinciki wong pirang-pirang kae. Sak meneh. Wih, kuat. Gunung wis nginciki debok wis ora ambles. Paling kuat wit gunung, wit kuwi. Debok. Betul. Rasa dhewe iki. Oh, iya ya. Ah. Nek kowe mau buta rambut geni sing paling ampuh. Heeh. Nek wayang sing paling rasa. Wayang sing paling rasa ya Werkudara, tapi duwe aji. Anu, apa? Aji-ajine pirang-pirang. Alah. Rusane Werkudara kuwi bocape 7 gajah. Kuno dalang 26 tahun. Ah apa? Wayang sing paling rasa kuwi wayang sing nang ngisor dhewe nang kotak ngisor dhewe iki. Paling rasa. Nyangga pirang-pirang nek esuk ngono. Rasa. Asem. Ngono dadi kalau jenengan di sekolah. Heeh. Yo, gune kula niku sekolahan semua. Oh, Awit mbahku tekan anakku sekolah semua. Oh. Mbahku sekolah. mbahmu sekolah apa? Mbah wedok sekolah, bojoku sekolah, aku sekolah, Sampeyan anakku sekolah, BPKB sekolah, sertifikat sekolah. Wah, omong le akeh tanggungane kowe kok. Ora lek ngono. Lah saiki nek nang omah padat pangan rayap, bosok pinter kowe nang ngebang. Kan ngono. Katanya orang bijak mengatakan yen ora ndek utang ku ora sregep lembut gawe. Nggih Pak mboten? Nah, kae sing muni nggih banter dhewe mesti utange akeh ya kan ya. Ya ora. Kabeh iki untuk modal untuk mengembangkan usaha. Lah nggih, nggih sampean nggih sekolahan to. Nggih. Kula tak tanglet. Pripun? Iki nyuwun sewu lho niki. Nggih. Ana tikus bosok 5. Tikus bosok 5. Nah, njer dijikuk 3 kari piro? Kari loro. Ngono iso hitung-hitung. 5 dijikuk. Ana tikus bosok 5. Dijikuk 3 kari piro? 5. Ya loro. Alah. Anjur isih piro? Ya kari guang. Oh, kurang ajar nek kuwi.
Lah tikus bosok ki apa? Karingguan kok. Ngono anine sekolah. Iya, sampean sekolah biyen. Sekolah mo. Dalam kita sekolah itu ada penyusunan kalimat bahasa Indonesia. Iya, harus bahasa Indonesia. Susunlah kalimat ini menjadi baik dan benar. Iya. Sapi, rumput, letong, makan. Nah, susunlah kalimat menjadi yang baik dan benar. Ya kecil nek monggo. Heeh, jajar. Sapi makan rumput. Ayo. Letong. Terus? Piye iki? Angel ta? Coba. Rumput dimakan orang nganggo di. Sapi makan letong. Wong rumput letong kok dimakan iki rumput ya rumput tok. Nek sampean iso? Iso. Nek sampean apa? Sapi, rumput, letong makan. Ayo, sampean. Sapi makan rumput. Letonge Pangan sampean. Arek orang ngaku. Asemi ngejak serekalan sampean. Loh, kepiye? Lah, iki masalah letong niki. Iya. Letong. Letong sampean ngerti to? Ngerti. Telek sapi to. Iya. Letong nek karo soto enak ndi? Oh iya jelas enak sotone. Berarti tau ngicipi letong. Kok malah aku sing dadi ngicip letong iki iki. Lah ngerti kok enak sotone berarti tau ngicipi letong dong. Ya bener sampean. Iya ta. Gendeng. Masalah tikus iki. Ya, tikus. Masalah tikus. Nah, buntut gajah. Heeh. Karo buntut tikus Ya. dawa ndi? Ya dawa buntute gajah kok. Ilmumu kurang jero. Mbok bocah cilik sing Sekolahmu ora lulus. dhuwur buntut apa dawa buntute gajah. Wah. Nek sampean piye? Ayo dawa buntute tikus. Ya kok iso? Iso wong buntute ngasih lengser tekan lemah kok. Wek gajah sing ngatung-ngatung ora lengser tekan lemah. Nek buntut tikus lengser tekan lemah. Ini diteruske ora nontek iki tetep malah iso gelut dalang karo dagelan iki urusan. Ora apa-apa lho, sampean ki kudu bersyukur. Nggih. Lho mula jenenge wis dalang. Iya. Ngudal-udal Piwulan. Piwulan sing apik, pitutur sing apik kanggo sing mriksani. Nggih. Mula jenenge dalang udal-udal piwulan. Sok yen mati dipangan dal karo walang kuwi dalang. Beda karo dagelan. Dagelan. Dagelan ki daki dadi panglipur. Heeh. Gelem ditangkap sapa wae neng ngendi wae. Iya, lan Ra tau ngarani bayaran. Kuwi jenenge dagelan, beda karo dalang. Dagdok jrek 8 yuta. Kene sing wedakan labun ludik. 500 bayar mangan jaba ngene iki. Lah becane dhewe-dhewe, Mas. Ayo lali becane dhewe-dhewe. Mas, Nggih. sinambi mlampah nggih Mas nggih. Nggih. Iki Widuwati loro ya wis siap. Oh, nggih. Tur asu. Ayu. Ya saking ayune kok. Oh, iya. Wis sampean ajeng jolke napa mboten? Mboten kula pun trima galakone kok tak ingu. Aku kumpul karo niki sinten wau sing wong Bandungan niki. Yuli. Mbak Yuli itu yang Bandungan lho. Nggih. Oh PSK kuwi berarti ya. Kok PSK? Penyanyi solo organ keliling. Oh. Ora PSK sing tetek-tetek ya iku. Oh. PSK ki penyanyi solo organ keliling. Oh, iya. Penyanyi. Heeh. Aku yo padha Mbak Santi, Mbak. Aku hidup di tengah kenikmatan. Loh, nang endi? Lho, aku lak wong Bawen, Mas. Iya. Asline dusun Glodogan Desa Arjosari. Heeh. Ngulon sithik tekan Bandungan. Heeh. Ngalor sithik Gal Panas. Heeh. Munggah sithik Gimbol. Oh. Etan sithik UNES. Kok UNES? Universitas Sembir. Oh, alah sampean ki ora petho sebulan. Di tengah-tengah kenikmatan santai mawon Kadang penyanyi sampun pun nggih. Wonten Mbak Nana kalian Mbak Vita. Nggih. Monggo di ingkang pundi rimen manut kula niku. Nggih, Mbak Vita rumiyin. Nggih. Wah iki piyantune jan bodi tenan. Semuanya serba besar. Ndase karo gelungane gedhe gelungane ngasih. Nggih, monggo Mbak Vita kula aturi. Monggo diaturi jumeneng Mbak Vita.
rono, jangan membelakangi kamera. Sikilku linu. Lah ngopo linu? Oh sikil kok linu lho. Bareng lairke butuh rambut geni kok linu. Kok aneh-aneh. Ngaturake sik karo Mak Cange karo Mak Limbo. Inggih, sugeng dalu menika Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Vita. Cangike kaya aku ya. Cangike nek Cange iki sing iki. Ya nek iki limbo. Ah persis kowe. Tapi yo ayu aku Siti. Iya to, kaya ora iso dikapak-kapake. Ngono. Nek kowe kan iso dikapak-kapake. Wede. Nah, ambyar. Were ambyar. Ya nek sampean seneng dadi limbuk nggih ora apa-apa Mbak Vita. Pripun? Kula gelem dadi dalange. Stop, hantuk. Hah? Mbok rogoi terus. Gah aku. Lah nek iki dadi limbuk ngono, rogoi. Ya ora apa-apa wong aman kok aku ngrogo kene ora pornografi wong sebab isine jerone lho. Lah kuwi lak sing kuwi. Nah iya. Lah nek iki sing dadi goleke. Nek sampean rogo mlawak dadi rojah-rajeh. Jerone iki wis papak ra ono apa-apane. Bapak. Kae lho, kae iki ra ono apa-apane. Apa? Nggih, Mbak Vita monggo ngaturake lelangan lumantar lagun. Inggih. Puji dhumateng Warbagung wonten ing Purwosari, Purwosari. Gunung Tugel. Nggih, Gunung Tugel niki nggih rawuh Bapak Camat, Nggih. Bapak Lurah, Anu. Bapak RW RT, Oh, Camat. ya, Mas. Kowe ngerti artine camat? Menapa? Cacakane kudu mat-matan. Entuk biaya dari atas, biaya dari atas dicake kudu mat-matan. Dilarang korupsi kalau hari ini. Pak pinter Iya menawa. jelas midune nang lurah. Lumaku kanthi terarah. Ngarahke rakyate ben ayem tentrem men subur makmur desa. Midune nang RW. RW ki rugi wae. Lho kok iso? Ora entuk bayaran ana urunan kok sithik ya during-uring rakyate. Tombok midun nang RT. RT. Rugi terus. Wis ora entuk bayaran, ana apike ra diomong, ana eleke diomong rono rene. Kuwi RT. Nggonku lu ngasih ana RT permanen. Pak Tekan mudiar kayak digenti. Jabatan ya Jet. Lah do wegah dadi RT kok tenan wis ora entuk bayaran during-uring wae. Ya, nek kula tangkel kae jenengan. Nggih. Pak Lurah kali RT niku pangkate dhuwur ndi? Nggih dulur Pak Lurah kok. Wah, ya kuwi yo bener ning latek bener. Ah kok iso? Bener ning latek bener. Piye? Ya dhuwur RT pangkat. Kok iso? Lho nyatane rakyat iki lho, nek njaluk apa-apa surat-surat, nek urung ono tanda tangane RT, lurah ndak berani tanda tangan. Oh, lho iki RT mu urung tanda tangan. Balik. Oh. Latihan lurah ceh manut karo RT. Masa nek direktur karo cleaning service dhuwur ndi? Ya dhuwur direktur. Ora iso. Cleaning service tukang resik-resik kok. Dhuwur cleaning service. Lah kok iso? Direktur yang jagong kursi cleaning service ketengkrean turut ngepian ngisi sawang. Kuwi buat gawe. Aku lak takon dhuwur endi ora jabatan. Wah, wis ngejak mumet dalane iki. Ngaturke pamundhut Mbak Vita, mbok menawi wonten. Oh, dereng wonten. Oh, dereng wonten nggih. Monggo merdika Mbak Vita ajeng ngaturke napa? Tembang kangen nggih Mbak Vita? Oh, Nggih, tembang kangen. Tembang kangen saking Celuk kemawon. Buka celuk napa saking celuk? Buka Celuk. Setelah diceluk terus dicelup. Nah, setelah dibuka baru diceluk. Kok enggak celuk loh sing dibuka? didilat dulu. Apa kuwi? Iki rumangsaku penyanyi siji ngejak kisruh. Dibuka, didilat, dicupin ngono kae lho, Mas. Ora roti. Oh, iki beda. Kowe iki lho nek karo bojoku kalah. Bojoku pendak setu senam. Waduh. Sename jenenge senam STX. Oh, piye kuwi? BL lho. Body language. Heeh. Sing tenan buka. Lah yo pendak setu. Ale undang tuh. Halo. Terkena ndi Mamah? Aku yang ngene ta. Mamahke ora le jero papa mamahke ora. Apa? Bojoku kan jenenge Sulimah. Oh. Tak kira panggilan sayang. Tak kira ki mama. Ora. Jenenge Sulimah jero aku ning undang Mamah wong terkena ndi ya menino. Terus Nang kelurahan Pak Arnopo Asnam. Terus senam apa? Terus pokoknya nanti malam dirasakan. Tenan Iya, aku, terus? aku langsung ngetokke motor, tak genjot, jang, duwe to motore? teng, teng, teng,
Kok eteng lho? Lah kan jalon. Wes tak gas banget. Wah, tekan kelurahan. Wet nang gedung serbaguna. Wah, ngono lak ana krodene. Krodene tutup gedek. Terus Yo mlebu kabeh. Delalae je buka siti. Tak injeng ngono. Wah, gedho salin. Patoke mepit-mepit. Kaose mepit-mepit ketok wudul ting cotot ngono kae to ora genah ngono kae to. Nah, aku ya luwe wae teko meneng kowe tak indik ngono. Wah, instrukture langsung ngarep. Yo semuanya tangan di pinggang ngene iki. Ayo kaki dibuka. Jepit. Icik-icik lepas ngene ngono kuwi. Iki senam apa ya ngene. Dibolan-balani ayo semuanya. Tangan di pinggang, kaki dibuka. Cepet, icik-icik lepas. Buka, cepet, icik-icik lepas. Ngene ngono kuwi. Wah, langsung lampu tak tekan weh. Mas senam apa mah aku yo ngono. Kuwi jenenge senam untuk memuaskan sang suami. Tadi bojo-bojo yang jenak nang omah ngen ra keluyuran ngendi ana senam BL kuwi mau. Lah kok ngopo kuwi pigunane aku kan ngono to. Nanti malam rasakan. Bali rasake tenan. tekan omah maghrib to. Nek bojoku langsung wadus. Mlebu kamar bleng. Wadus. terus Langsung mlebu kamar. Kaget aku. Leh pundhok kok daster transparan kuwi dinggo. Dadi potensialnya do ketok ngono kae to. Lha ora apa-apa bojoku dhewe kok. Piye to iki? Wah, aku lah semangate kaya jiarane. Langsung tak tengklang kowe. Yek ngono. Nek pas buka ora penak. Sing paling penak sing icik-icik. Wah! Edian kan jebule kuwi iki ora saru. Apa? Iki ora saru, Mas. Zaman saiki yang usia sekitar 35 ke atas itu memang harus senam kayak gitu supaya lak sing lanang kuwi ora gluyur tekan ngendi-endi kan jenak nang omah ora keluyuran nggodho wong wedok njaba-njaba kono. Ngono gawe memuaskan sang suami. Sing icik-icik ku mau. icik-icik ha jepite jepit Ayo icik-icik ku mau. Wis jepit-jepit kuwi. Bro ora mudeng kowe iki Mas. Jelasno ki ora mudeng kowe iki. Nah ya mula sinden-sinden ngene iki do melu senam ngono kuwi. Aku wis tau lho, Mas. Nganu nderek dalang sepuh to. Lah sinden iki ya sepuh-sepuh. Ana sing teri siji, lali ra nggo jingklik. Iki do jingklik kabeh iki. terus Wah, linggih kan jur tungkake gawe linggih. Ngono kuwi. Tak takon kok usah ngopo ya. Bu, sampean nopo usek bae aku. Mas, cengkule mlebu Mas. Tungkake mlebu Mas. Ngomong sinden iki nggo dingklik kok ya. Lah ya jaman saya dingklik ora nggo dingklik dhewe ngono Mas. Tungkake gawe dingklikan ngono kuwi lho. Usek kuwi ngenah ngene. Apa to, Bu? Tungkake mlebu. Saiki sida nom-nom Mas. Nggih, monggo tembang kangenipun Mbak Abita. Nina nina ya. wayah wengi yodan kre wes banyu kang tomates kate seksi gara-gara wong sing tak tresnani teko ninggalake aku jong jroning uripku yen ora ono
Nang apa? Lah ya nang Rama makarya piyambak. Nggih. Sampeyan ya makarya piyambak. Sesuk Bapak ngasta teng pundi? Pring surat nang Tuk Songo. Nggih, lan jenengan? Kula teng Sekedhi Sawangan. Nah, iki sing perlu diperhitungkan. Lah kok bengi iki sok kembyang mergo kabeh. Iya. Heeh. Sesuk nek diparo ya mudhar tepane. Oh, Bapak le tindake men nggawa pengendang. Oh, tadi yagane sampun mriku. Nggih. Wah, tak kira ki nek diparo. Mboten. Mboten. Niki saklum derek jenengan. Nggih. Oh, Kang Rama sampun wonten ing mriku. Nggih, Bapak men karo Dandun karo Simak, karo Pak Wahmin. Oh, Dandun derek Rama. Nggih, Dandun ngendangi Bapak. Oh, ayo remuk bapake. Ambiar. Tetep lakone ra tutuk. Nggih, lajeng kemawon nggih macange. Nggih. Sasampunipun Mbak Vita monggo tak aturi jingkar saking sasana palenggan Mbak Nana. Sugeng dalu nika. Apa kok prengas-prenges? Sampeyan ki ngaturke sugeng dalu karo sapa? Kali Mbak Limbo. Ya sing cetha. Oh nggih, sugeng dalu nika Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu Mbak Nana. Nggih, sampun cetha nika Mas Keri. Ora aja Mbak Limbo tok. Sing ngresani ya kathah. Oh nggih, sugeng dalu nika Bapak sedaya mawon. Nggih, ya kok ora bapak. Lah ibu-ibu ora mbok sebut. Oh nggih, Bapak Ibu. Iya. Bapak Ibu sedaya mawon ngoten. Aku tene ya bapak-bapak, ibu-ibu yang oh ngoten nggih. baleni
ngaturaken sugeng dalu. Ngaturaken sugeng dalu nika bapak-bapak ibu-ibu. Kunjuk dumateng bapak-bapak. Oh, kunjuk riyen? Iya no. Oh nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Ngaturaken sugeng dalu. Kunjuk dumateng. Kunjuk dumateng bapak-bapak. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Sing sikile kopak ora entuk mlebu. Kok manggo sikil gopar entuk mlebu? Anek mlebu daleme Pak Lurah ku mosok jubinan ngono ya arep dienggo sandale. Nek wong ora do mlebu ning njaba kabeh kok. Ha jenenge nonton kok. Ngaturake lagu napa Mbak Nana? Enje ini kan mboten-wonten pamundutan Mas Dereng. Dereng wonten. Ora wonten. Dereng wonten. Dereng wonten. Babile kagem kadang-kadang Karang Taruna Nggih. Purwosari. Enje, tembangipun apa nika Kang Mas? Pasrah. Wong kene iki anutan Mas Dereng. Berarti lagune sing nyoh. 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 Nyoh lah jarene. Ora ana nek lagu kok nyoh. Lho lek pasrah kowe. Nyoh. Nyoh pasrah. Kaya dhewe wene nang omah nyoh. Aja kuwatir pasrah to Mas. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedang. Widih. Asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Widih. Anu wae ngaturke lagu senengane anakku. Napa nika? Setan up. Anu muni setan ngalamatke aku lho. Apa nyerupamu kaya setan kok? Jangan golek pengilon rupamu nak kok setan. Emak tange, waduh Mbak Nana pakai baju hijau. Ijo. Ijo. Loh cinta bisa membutakan Mas. Biru. Oh. Ya iki lho bengi iki lho akeh rondo. Apa enggak endi Mas rondone? Iki. Lah ungu ki ayo pertondo nek rondo-rondo. Berarti nek sing ra ungu ra rondo ya Mas. Lah kok sing ditamatke kene apane? Ketelmu lho. Aku ora nggo ketel. Ketelmu ada apa? Wadah wedang. Lah kuwi wadah apa? Aku mau sanepo dadine ben ora do mudeng ngono malah takok-takoke. Lah wong ketel kok niku ora basa ketel. Kowe ngerti? Apa? Mundri. Mundri? Kuwi basa Kawi kuno. Mundri ki apa? Mundri ora ngerti. Ora ngerti. Dah ku arep kaya sing bener. Mundri, ora ngerti? Ora ngerti. Payudara. Oh. Nah, mundri karo payudara ki padha kuwi artine. Ora ngerti. Ora ngerti. Astagfirullah. Apa sih banter? Kersanipun nika Pak Lurah nika Mundri payudara kuwi padha artine. Ning kowe ora ngerti, ya ta? artine padha karo Oh dikeki basa sing halus ra mudeng kok. Nek susuru pentil mudeng. Wah. Kok njuk tekan kono. Lah ngomong iki jenenge basa Jawa karo basa Indonesia iki beda. Nek bahasa Indonesia semua sama. Mas Gun makan. Mbak Rina makan. Adik makan. Anjing makan, kabeh makan. Ha nek basa Nek Jawa. basa Jawa beda. Bedane Mas Gunawan dahar. Mbak Rina dahar. terus Adik nedi. Kirik badok. beda to? Basane Ana dhewe-dhewe. tatarane. Iya. Heeh. Ngono lho. Vita nguntal. Ya aja mesake. Yo padake makhluk apa wae nek nguntal. Nek mangan Nggih, mangga. Tembangipun paring napa menika wau? Apa jenenge? Oh, salah apa aku Salah nggih. apa? salah kan. Wah, sing ngene iki Mas. Lagi ngetren. Nggih, niku kesukaane Mbak Renges. Heeh. Ku sawang sing ngene ya. Iya. Ngakul ngadepi. Ya aja ditemok-temok. Aja kono. Konjoan temok-temok. Bukan ya mukrib. kono ayo ora. Makul wong pauk kok ngono. Lah pancen joget ngono kuwi awas. Nggih, mangga. Salah apa aku?
kau bohongiku, kau telah tipu aku. Aku menyayangimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku, kau telah hianatiku. Tak pernah kusangka kau telah berubah, kau membagi cinta dengan dirinya. Aku yang terluka, sungguh aku kecewa. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. Salah apa diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Kita goreng sangareng. Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi kau sakitiku, sakitiku aku. Aku menyayangimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku, kau telah hianatiku. Tak pernah kusangka kau telah berubah, kau membagi cinta dengan dirinya. Aku yang terluka, sungguh aku kecewa. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus. Bocah paling drama. Salah apa diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega menyakiti aku yang tulus mencintaimu. Salah apa diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Waduh, nggih, salah Lagunya apaan? salah apa? Mas, iki mantun tak kompake. Heeh. Tak Dalam kon kompak joget- Mas Gareng. Tak kon joget ngono-ngono kuwi, Mas. Oh, sinden-sinden iki mau. Nggih, Nek Bu Rahmi ndak melu. Prak. Lah piye tanggane gedhi dadi ora iso. Coba saiki men ketok kompake, ya to Mas Gareng? Ha, nggon entak. Hmm. Komeng le hawa rek ngene-ngene wae. Lho pancen jogete ngono kuwi kok. Saiki ben ketok kompake, sindene diaturi jumeneng. Heeh. Heeh, Mbak Nana ben ngaso karo Mbak Vita. Heeh. Anakku Raras, terus Raras. Mbak Yuli, Mbak Risa, Mbak Isa, Mbak Indah. Mbak Indah. Siji, loro, telu. Heeh, lagune Liwong. Lah bojomu kok ora? Hah? Bojomu. Oh bojoku nganu, kayak ora iso ngadeg. Oh, nggak wudunen, Mbak. Ben bokong iki ben rada papak. Walah, nek bojone diwet-wet. Nek liyane diremuk. Ya ora diremuk kok. Wis wakil anake iki lho. Oh, nggih. Mbak sinten iki? Laras. Mbak Laras jumeneng. Mbak Bawa mik Mbak Laras. Mbak sinten iki? Mbak Risa. Mbak Boyo.
Siapa? Mbak Boyo. Oh, Mbak Boyo, Mbak Yuli. Boyone Bandungan ya iki. Mbak Yuli. Mbak Indah. Oh, paling tak senengi Mbak Indah, Mas. Ah sebabe? Dan kuwi anteng-anteng kok tai lalat. Ya andeng-andeng ki ya tai lalat kuwi. Lho nek tai lalat kan cilik. Heeh. Iki gede kok. Tai lepong berarti ya. Tai kebu. Mbak Indah monggo. Limung monggo sa, kanca-kanca pandang sita. Sedaya, ya. Pun Gareng sebagai instrukturnya, instruktur gerak. Sinden papat ki kudu manut karo gerakane Mas Gareng. Ojo icik-icik lepas lho. Jepit Mas. Oh, sing gampang ditirukan. Apa? Nggih. Ya, monggo. 1 2 3. Dadi Jirolu Dadi John, bojomu John. Iki sing tengah loro kok kacau gerakane iki lho. Ora tau senang BL. Sing tengah Bagong. Sing tengah Bagong. Ben ketak nang kene. Mike dicekel tangan kiwa, sing tengen nggo keluwak kelawe obat. Nggih. Yuk, 1 2 3. Kinar pasi iki lek Murtawi iki urung bener dhewe lho iki ket mau. Kon Mike kon nyekel tangan kiwa kok jeng ngene terus. Susah nek tangan kiwa ndak? Oh, kulinane tangan tengen. Nggih, kulinane tangan tengen kula. Oh, ya wis Mike kabeh pindah tangan tengen saiki. Kabeh coba saiki dites anu Mike tangan tengen. Tengenmu ndi, Sa? Nah, berarti tangan tengen Mas Sugeng gerakannya aktif tangan kiri ya. Ayo kiwa. Kiri, Pak. Kiri. Ya. Ayo ngono. Ya, tuh. Iya, ora usah kono Mike mlenyek kok ngono kok digoceki. Ora usah goceki. Tak silih iki. Yo, 1 2 3. Sabda parito
sik. Isul rada lumayan ana kaceke, ya toh. Ning wong joget ya, wong joget iki tangan iki ndah plang tenan ora wong joget kok kaya ingkung. Tangane munggah ngene lho Mbak Risa. Lho, sampean ki iso marahi kudu iso ngadegno kene. Ngomong tok ora marahi ngadeg kene. Aku ki wis ngadeg. Lah liyane sing ngadeg. Aku delok sindan joget wis ngadege ora umum. Ah, paling delok bokonge iki ae. Ora. Seniki. Lah, Apik kowe aku dhewe wis mau wae. Rada melar barisane. Ya. Ambil antara. Urok itu uyuyuan lah. Risa ben rada ijo megar. Mau wis nganggo deodoran toh. Dadi buka saja ketiaknya ndak apa-apa. oke. Ya. Aku kaya anakku pede banget mengko mambu keleke lho iki. Ya, coba 1 2 3. Delok kancane nyekel kanan kiwa apa tangan-tangan. Delok kancane miki iki nang kiwa apa tengen kok ngono pecat saka BBM kowe carane nek ngono kuwi. Gatel tangane nek tak gojaki tang. Gatel dremason apa disalep? Yo. Kok anakku barang tak seneni tetepan iku ora tertib kudu Galak ya. iki galak dalane. B malah ngunekke galak. Biasanya nek galak-galak mboten mati tuwa. Wis. Karo bapakne kok nyepatane ora mati tuwa. Oh, seneng dadi bocah lolo kowe ya. Ngerti yo mbiyen gek cilik tak dol urip-uripan kowe. Nek lak sok niku to angsal santunan to nek sik yatim. Oh, berarti kowe menggo arep bapak nih kon modar arep golek santunan. Wah, wis. Sila kok ngono kok putune Pak Gowo ngisenake. Wah, jan wis ngerti yo mbiyen gek muntup-muntup arep metu tak delepke ngono meneh. Yo, mangga. Wis aku tak rada ora galak wis. Nino. Kinar boyoke sing ora apik dhewe iki ya. Kene boyoke iso luwes-luwes kok ngono ndengkang-ndengkeng wae kek. Mbak Risa, anakmu piro? Kelas tunggal. Arep tambah neh ora? Boten tunggal mawon. Mun setunggal mawon. Nggih. Aja, sing nek wis bobrok iki sing ngopeni ben akeh. Ya saiki wae tak sawang wis cek kaya wong stroke ngene iki terus jane joget. Angel dak. Kancane iki jan luwes-luwes e. Ora wis dhewe ya. Bojomu iki kandhani diajari joget. Aliyane dalemes-lemes kula mboten nate dilemeske kok. Kalau ngono. Lah kowe senenge ngakokke ora nglemeske kok. Nggih, nggih. Wae bojomu Ani kok nek aku mboten saged lemes-lemes ndak niku. Oh, berarti nek wae bojomu kok lemes terus, berarti dia penyakit. Nggih alhamdulillah kok niku aku malahan mboten saged lemes-lemes niku. Oh, berarti kowe kleru mesti. Sejatine sing kaku ora lemes-lemes ki doran pacul. Contoh kaya Mbak Indah kae lho, gerane lemes, manggung. Luwes. Iki bakal iso jejeg ngono. Oh, joget bener kaya tiang listrik, mau bener. Lah iya mulane
makane tiang listrik niku wau. Ya nek tiang listrik kuwi metengi. Lah kok metu Madangi. Nek tiang jaler metengi. Ngono lho. Ayo, ambil suara. Yo. Sing luwes. Heeh. Bangkekmu ki lho sing kene iki. iki dibongkok meneng-meneng ki. Iki ana bongkokan. Oh iya. Gitu. Oh lah iya. Bengi iki risan dagel. Cilaka. Iya kok memanfaatkan kesempatan dalam kesempitan ki. Sing lanang ora trimo tetepane. Awas iki medon kok ditantang gelut. Heeh. Sapa sing ngerti? Ya. Ambil suara. No. Satu patrino matur nuwun. Lah wong sing terakhir ki bekok bokong kok tak golke kok ora do melu megol ngopo? megol wae. Iki mesti sing wagu iki dhewe ya. Aku nang di bokong, nek iki lak gedhe. Pancen ngeyel kok. Bojoku ki sesuk nek pon dijolok sapi kowe. Aja sapi. Apa? Wedhus. Wah, oh. Iki nyauri terus iki bocah kuwi. Cedhak nek bocahku ngeyel kok, Mas. Dikae blonjo sithik ku ya Allah nek ora neke bojone ora. Sithik ya ora koman kabeh. Kae iso nyauri terus bocahku. Ya maksudnya ki sithike mergo gotane kuwi sithik kakek kowe sithik. Ora jero ora komanan kabeh. Piye carane kowe lek ngetake ben komanan kabeh? 5.000 gawe sesasi ora cukup kok. Ya cukup wae. Cukup. Ya cukup der tukoke uyah. Kuwi wong kuwi atau ora omongan iku ora sugal, ora keras, ning alus ning nyelekit. Ora le nyelekit nganyelke. Anu Mas Sugeng. Mbak Vita kali Mbak Nana dadi jumeneng bareng. Yo, Mbak Vita karo Mbak Nana jumeneng. Nggih, ngaturi lagon kagem kadang-kadang pemuda. Ning gek niki lho, Mas. Napa, Bu? Sinden 4-5 iso joget bareng 1 2 3 4. Wah, terkompak. Jane iki ora gek iki. Wis bola-bali ning ora ngejak sampean. Oh, mergo lek ora ngejak aku jane wis bola-bali. Ha iya. Ya ora apa-apa. Tak dongake kok sampean bener dongane anake sampean mau. Loh. Ora tekan tuwa. Ya wong sing disuwunke awet sehate, awet nyawane kok jur ora tekan tuwa. Kowe iki Urusane ngomah lho, Ras. cilik digedheke. Gedhek mbosok wis gedhe mlahar mateke bapakne. Takmut sisan. Kowe jo ngopo sing ngatek dene? Galak iki galake mak pindah mrono galake. Malah nganyer nang kono. Nih. Loh, iki malah gentenan. Garek namati tuwa wis. Oh, walah. Iki kowe iki malaikat apa setan? Remangsaku kok. Iki intermezzo, Mas. Intermezzo. Aja dianggep tenanan. Iya. Ayo jajak kalimek. Kok yo nganger iki lho. Walah wong ayu-ayu kok rada bucek tadi. Nyekeli mik, yo ngaturke badhe ngesaken lagu nopo. Ngomong. Sampun tak cekeli Mas Kae. Cekeli jur sampean ngomong. Para penonton pamriksa sedherek badhe ngesaken lagu nopo? Nggih. Badhe ngersake lagu napa nika? Sampun. Gubuk asmara. Kula jamanmu. Ingkang wingking menika napa, Mas? Pamer bojo. Nek gubuk asmara, cendol dawuh. Nek gubuk asmara ki jamane Bapak Legowo iki gubuk asmara. Nek jamanku ora gubuk asmara. Apa? Hotel asmara. Wah. Nek zaman saiki hotel. Zaman saiki kok nang gubuk jo ngasik. Hotel 150 aja empuk kok. Ayo lagune. Anu nadane pedak sepira Mas? Nek pamer bojo Mas. Nah.
Pakai ral. Nada apa, Mas? Nada apa? Oh, Pakai W sama C, Mas. Kok tong ndak? Mawi karo sing WC. Nadanya WC kalau Mas Gareng. Dudu klambi anyar sing ning jero lemari nanging bojo anyar sing mbok pamer kene ngaku angketai dak roke lah ora mlayu dene Ya salah dengkel to. Gareng kok bak-bakan ha kan mau. kowe meri baleni Mas karo Mas Ora. nggih Ora. ngono meri lho dudu kelambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar Wo tunggal dene nek iki. Wong iya lara jebul. lah wong kula dikapak-kapak wis iki dimetu jare wis Urung to. urung dumo we urung mlebu we urung wis Sekarang kuwi sok berimajinasi dhewe. oh kakek nek Mas bal Mas Gareng, nggih tak neruske lakon mangke disambung gara-gara sedaya nggih malih. monggo Nggih, sembah nuwun. Nak, apa sawangen budaling Madyabala saka negara Ngastina kaya arep